tirose mboten angsal alung nopipun ngoten. Gak emak ya. Alung belum apa? Intine ya kuwi wis mangan bojone. Ora mek mangan ngono antok. Lah niku lho sono nggih kula padan suket. Terus sing nduk godhong telo mbah kula. Godhong telo dijune kono terus diomong ngono terus mendem wes. Kecil mati. Akhirnya ora berarti malah rugi akhirnya ora kabeh. Nah, ngono nggih. Anak-anak motor-motor ngono niku. Males. Tapi kok ora malah berarti malah rugi. Ompane wedi setahun didol malah ora berarti malah rugi 300. Ya. Repot ae. Malah sing wabane lanang-lanang jangan-jangan ngono seperti gedene ngono besar. Oh, Delala wis gede mati sih. Tok wis tadi kok aja berarti. Ya niku di 300. Wis di 300. Nanti niku omahe setahun nek opahe. Lah malah sektor 200.000. Anu kok males iki. Tapi nggih mboten. Nanti suku sangu, yo pengen murah didol berarti masuk. Nah, itu mungkin Mas ini diweh. Apes aku. Kalau kami mulai juga berapa nih? Ini betul sampai dia. Nah, juga dengan kita kan buat. Motifnya sakit di sambi. Mau pakai pakannya kan bukan teman-teman loh, sakit Jawa. Deken ini loh, sing bukan betahin namun enggak deken ini loh. Iya, ada sing kuwat. Lah iya, mantap. Ngerti. Keluhan Aku melu mangan wis bino. Senang. Tapi kudune iki gadah ibaratnya godhong-godhongan teng wengking. Nah, iki ngombe tangguli. Ramban bilang-bilang. Ramban menawa oke. Asesnya ramban aman. Yang betul mau tambang. Tapi lek ra kulino ramban yo ora warak kaya. Ora warak. Ya klorin nih, klorin. Iya. Boten pernah klor ramban boten pernah. Ada nggih godhong telo kan niku wonten nggih di paling pinten kula kerja. Godhong telo pisan Mas. Godhong telo ra kulino niku. Nggih. Carane Boten pernah kula parani boten pernah. Lah. Kalau udah kerja, kecil-kecil. Kalau beli ngobrol minyak kentek malah teman. Akhirnya malah dua anu lek boten. Apa? Kuwi lho. Berarti mulai mana? Babaan. Anu. Babaan wis kenongo. Nggih. Oh, babakan wis kenongo. Heeh. Tapi lek boten kulino apa nganu ngoten lho. Kuwi tau praktek. Cara ngobati ini lho sing boten sakit. Praktekne yo sapi deh. Aku kuliku mancing. Boten kulino niku nganu. Kadang boten ngalan niku lho, biasane sama nyamu minyak kentek diumbeni malah dan ngono Lek babaan niku kene wis gumplikne. Sprint pun anu lah. Mboten Sapi, beli ya, sapi. kula pendem akhire, Pak. Tapi macam gede ya Kula beli. Lempar. Jadi mboten kula beli langsung adike kula pendem terus rincange. Iki tak pekne yang ada tempat cukup kan. Bapak ini. Mati pendem, dimampu pendem tak pekne. Nggih. Sapi gede kok. Jarak berapa jam anu bengenge. Ada jelosor. Ada. Kok juga dilatih penemuannya kok. Napa nih? Sapi niku ora dulu. Sapi. Nggih. Monggo masih bayu lalu Ah. Alah anjing lho, itu kurang mangan kula tinggal untuk jagung. Terus kula rayune telo karet niku tak kondonan berantak. Nggih. Lempar. Nggih, Pak. Nek ono. Kalau maera anu ya aku. Nggih. Mau sapi kok mau serong ini. Tapi Tadi selamat, Pak. Tadi selamat. cek selamat. Iki niku kuliku mancing yo. Niku kelompokne anu kuwi. Gedung babakan ini.
Kaya napa to niku modele gedene? Kok babakan kembang kenongo nih. Mbak kenongo itu. Kembang kenongo itu. Disasret. Oh, Kulite kulite niku to. Ah, Pirang toyone. Dan itu kulitnya itu kayak banyu. Terus diombek nih. Oh. Mandi tenan seberapa jam. Langsung dengenge. Dengenge kok. Tak keracunan ngoten niku ya. Ujon aja, ada totalan. Iya. Akhirnya jeneng sate. Macer. Majur. Oh, nanti sing sakit ini majur niku. Arep posonan mau ya. Oh, ngangune to, Pak. Kulite to. Kulite wit Nah, di kembang kenongo niku lho. modal bilang. Berarti di pendek kulite, sami nggak ditutuki. Plok apa sekian tuh plok Oh. godhong nih, godhong kan sesuai. Nggih. Digodhog terus anu, boten digodhog, boten ditutuki. Kita tutuki wae kali banyu ngoten perut. Pengen. Berapa jam dengenge Iya. kok mandi yo. Lek nang nyatakne kan ora percaya. Nah, godhong telo sambung. Nggih. Bodong tela sambung yo. Iya. Ora digodhong tela karet. Yo kali Jane Boten wong pun di Pulau Pakani, pulau lho mulai ngarit, Pulau Pakani sak-sak niku setengah sak terus telas, terus baru mbae bar magrib ngetan di Pakani godhong telo niku to, Pak. Karena roh aku di Pakani godhong telo, terus mendem peyah iki ya. Malah kok boten sempurna. Oleh ngopeni boten ten yo teng wetan teng niku wetan niku. Dadi atur ati nang ngene boten sempurna. Mungkin kok wombung ngoten. Niku. Apa? Jale lek wedhus mendem kan mau wombung ngoten lho. Sapi nggih sami. Sapi dereng pernah kemerat. Kalau dereng pernah ngomoni sapi mendem lek wedhus sering wong kula pengen tasik Lepak. tasik alit niku Ngosrom ngono ya. kula tasik alit pengen sering ngopeni niku. Wedhus kuwi ada dibak niku wonten rong puluh kok. Niku apa? Tak kandang peyek. Dan biyen taleni godhong sembukan ngono. Iya. Mari ini tombol ini mayan, orang weteng ini tali godhong peluar ini kalau abang itu, ini kurang mantap. Sebenarnya ditandur tengah jeng kan, Oh, terbuang ngono. kebun apa tadi kan? Bu, aja